Oh, lagi mipek Mbah. Berarti aslinya omah ya seluwung ngene iki Mbah ya. Iya lah. Oh iya iya iya. Mipek Mbah. Tak ora pare gede. Anu Ning kok ya sak apik. sakjane kok ya Apa iki walikan kok. Sing panen pertama kae ya sak mene-mene. Iki walikan. oh kere-kere to. Pitik to piye. Ya luwung ro kena nggo tambel buta iki. Amin. Yang penting awake sehat. Ngingone cacah lho. Putu akeh. Wah, kok inting. Tapi ya tasik nderek elektunan to, Mbah. Yo nek dijak bocah-bocah ngono iki cek wer lah. Oh. Cek mangkat lah. Berarti jarak tempuh 30 kilo ngono isek mampu ya, Mbah. Pun gabah. Yo mampu nek digedhong. Ngono. Wis panen. Panen raya iki. Panen raya. Pirang ton, Mbah? Biasane metu 5. Ini saiki Iki kurang 5 kintal ya limone. limone sik kurang 5 kintal. Mau teban saiki kok. Yang penting awake sehat. Wis, Yo. saiki nang ayo gawe konten, Mbah. Yuk. Oke. Oke.